seni tradisi kang pranyata endah lan netipeni anggar beni sateng manguri-uri Ganendra Diwangka ingkang pemetri sawuran mangungkung praceno umangkating gambira tyas ing prajurit samuran mangungkung praceno umangkating gambira tyas ing prajurit ya jadilan badhe kalajengaken setunggal minggu malih Gatot Kaca edan Gatot Kaca edan omahe emplekan pupus gadung edan omahe emplekan kita kono ono berumbaran pupus manggis pupus manggis pupu sewong manis wis lambene tipis lan bathuke klimis emang seneng dijes edan
jos. Ya lah. Eyo laras Ganendra lagi Ganendra Jiwaka. Oh ah oh ah oh oh ah oh. Kapan-kapan gon murah sulan, kapan-kapan gon murah sulan, beleh pitik jaluk gulune. Kapan-kapan bisa keturutan, bojo loro padha akure. Jroning kali iso dibedhek, jroning kali iso dibedhek, jajak kono pinggir segara. Pedote tali iso disambung, pedote tresno ketok ning mata. Kok durung ombe nono banyu segara, nyawang pates yen jejer kowe, tak eteni kapan le rondo. Yo. Ayo Kencis. Yo, monggo Mbak Nurli, kupingnya dibuka ombo. Yo, men, genep 4 tahun Nur. Aku nganteni tekan. Sobat ngenteni. Tak selalu
Citra janji sliramu ayu marang ati amung sira dadi ati rina wengi aku tansah keteti Muka kenapatan saksu Menika alhamdulillah tamune banyu mili. Ora Pak patahke jan. Wah, Jos lan. Kledang-kledang kae teko pranyata janjine dateng citra angkon lali kalih kula Ganendra Diwangka Sek Pak Gowang Jahan Purnama. Rizal Bramantyo Hersta. Ayo Om Sis. Hea Sumia Ya Fakih Al-Farizkian Jaura Yo, sobat perang. Hei, os. Sobat perang. Kula nyuwun keplokipun. Yo, brayat saneng penceng. Oh, benceng ding. Maaf ceng kleru ceng. Nur liki lucu. Brayat saneng penceng. Pendek. Oh, pendek.
setali. Sapa terima kancing sayang terbentur iki dendam kancing nonton kanca Sinten numpak sepur lunga nyang Kediri, wong iki sepur dur bayare setali. sapa terima kancing iki dendam kancing nonton kanca Os Kasaya Araning Satrio Hadi Tes Turangga Hanendra Diwangka. Os. Woi, awas. La. Awas canda. Ayo. Yo, say, ya. Samapta budaling para satriya nata baris wasiyaga tambur beri kang pratandha ambrasna angkara murka. Hey ho se
tos. La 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 la. Terus. Mau. Kondo arumbing puspita kumbrega ing jiwa raga puspita ing juwita kawetan trepating jiwa Sumring ilahi karya puji sesanti ilahi akarya puji sesanti Kita lulus hari ini tidak ada revisi Mas Jarot. Alhamdulillah, aku ketar-ketiring kunek mulai di WC pendek. Ya kula nyuwun keplawipun. Luar biasa sekali warga Karangduwet, Mbak. Heh, ora kuciwa nanggap laras Ganendra. Ya, hehe. 1 2 3 Mbah Huti.
Dadang no. Nah, yo. Alah yo. Sik kresku tak anu nyundep anu. Loh, sing kene sebelah kene Mbah Uti 1 2 3. Mbah Uti. Nah, men sajene sekilo entek yo. Nah, yo Mbah, dibanjarke. Yo ayo. Yo sing sebelah kene Mbah Uti Jirolu. Ayo diratake. Diratake Mbah. Sedaya sederek wonten Karang Duwet menika. Wah, wonten pendopo. Wah, rak jenengan niku rak lomo piyantune nggih to. Nah, hei. Sing beberke iki ben Mbah Uti lho Nur, kok yo. Nah, ya, kayak kene belum Mbah Uti jiro lu. Sing kono. Yo, jarene, weh, jarok ngatero jatel awas kowe. Jatel mbak aku ku menek tendro wis tenang no pikirmu. Nah, sing sebelah kono, yo Mbah Uti jiro lu. Nur, Nur. Kayak keroyo-royo le. Ora kelangan akal. Aduh. Ayo sing isor panggung beluk Mbah Uti jiro lu. Oh. Biar dibroke. Berisik ya. Mbah Uti wis baby blues ngantek dibroke. Mbah Uti. Nyuwun. Oh telas. Mbah Uti. Ayo. Apa iki sing digoleki apa iki? Lah wis tak dokoke kono. Jajan. Nyuwun. Pak nyuwun jajan Pak lentek dinenehke poro-poro Pak. Heniyo. Lah nembung juragane to yo. Nah, nembung juragan kayak kon belanjake. Ya, alah. Jawelne Mbah Uti. Lek mudho mbeluki lereno ya cah jeruke wis lonyot. Iki Mbah Uti bae. Iki ora perasaan kok ya len njaluk Mbah Uti. Halo, ya. Sak menika Mbah Uti sampun wiludes. Nah, ya. Sidora Mbah Uti. Sios boten? Ya sida, yo. Di. Mengko apa? Oh, bayi. Buat tetep Pak nyuwun jajan Pak. Goleke. Pokoknya sing iki men do diparingi Mbah Uti sedaya. Nggih. Oh ya mengko ya sedeng panganane teko sik ya, Mbah. Ya, oke. Mengko Mbah Mas. Uti, menika pun aturaken lelagon ingkang gumyak nggih. Joget lho ya. Oke. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat keramaian hebat. saya panggilkan beca, Kata berkuda, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri sambil beca lari, pakai kata berhenti. Beca, tolong hati-hati. saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat keramaian kota. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Sambil beca lari, Pakai kata berhenti, beca, jangan hati-hati. Cari elukar. mau ki babak wedok mangkat sop sepoken jari kuwirune apik barang ketekan Mbah Uti bubar. Nggih sepindah malih kula nyuwun kagem Mbah Uti lan sedaya warga Laras Ganendra. Ya, walah Nur langsung dijabarke grup arisan PKK. Gus, nggih pripun? Saya Bu, nggih menika angsal berkah. Oh dari Semanu.
bojone jan. Menika pikantuk berkah saking Mbah Huti. Ya. Oh, ala Ibu Mas Fahmi. Mbah Huti. Piye? Menika ingkang putra wayah sampun numan dereng. Jajan. pengen tak tutke malah merono. Yo dipanggil Mbah Huti. Dipanggil Mbah Huti. 1 2 3. Iya. Tak dudui ka lho Mbah. Ana cowok ganteng pol nganggo topi ireng lho. Iya, lho. Iya. Halo. Iya, halo. Ya, Mas mang mriki ajeng salaman, Mas. Mbah Huti ajeng salaman. Ya. Ya. Sing di. Sing dilirik sing enom, Mbak. Ning sing rawuh sing sepuh. Sing di. Walah. Sing sabar, sing sareh. Ngelak, Mbah. Ngelak. Ya. Nenggo jajan. Nggih, men roto putu-putune. Nggih. Sinambi nenggo jajan mriko pun aturaken lelagon riyin. Joget ya? Oke, ya yo. Oh nggih. Kayak satset yo Mas, lha iki Mbah Huti le mbanjarke bancaan kok ora tekan-tekan, Mbah, ngantek-kentekan wektu. Menika pun aturaken lelagon rumiyin Mas, sinambi nenggo Mbah Huti. Salah sopo kusuma ning ati jupong ayu kata hati-hati kamu bisa gawe tetremeng hatiku. Audio sound system matur sembah nuwun Mas Wisnu. Laras Hendra. Gong Selaras Production. Turli Jeha.
ora kalali tur kelingan sak jroning ati sak bedhahing bumi sikat ya Kadang kaya ngene saiki piye ngarepe Walah pirangake Wes mambokane kok ahe dipagari among pamusiku muga-muga ra ana beda sapungkure gonmu lunga ora kondo kusumaning ati sampun katur Oh, ya Oh dibaleni Elah meneh. dibaleni yo monggo menika pun timbali Mbak Uti 3 2 1 Mbah iya kindi ngerti sing bagus kindi iki yo 1 2 3 iya sing sisih kidul urung yo 1 2 3 iya sisih ngarep yo 1 2 3 iya tebar pesona sik Mbah rek maneh digibaske karo Mbah Uti 1 2 3 iya lalah Nur jian kaya nom-nomanmu kemayu tenan Mbah Uti iki Iki pek nerong ngerti. diparingi Saya mau tamasya. Ayo juta-juta. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca. kereta tak berkuda beca tolong bawa Kene-kene. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. beca tolong hati-hati saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada saya panggilkan beca kereta tak berkuda beca tolong bawa saya bangkrut Indomarete bangkrut Nur Indomarete Nur
kepiye surga piye leku banyoni. Yo. Alung, alung. Siapa? Oh. Oh Nurli Oh, tuh. Oh, Bandung. dituku bandone lah. Tadi maju kita tak sadake maju. Orang Benake Ki sih. pekne ora maju. Nah, digibaske norek mana mbah? Iya. Nah. Iya. Alah. Cepet nanti tekan oyote ben gampang anggonku ilangke
Nika badhe kondur. Oh, Mbah Uti badhe kondur. Nggih. Nika monggo. Oh, dereng. Oh iya. Oh, dudu. Jahan bernama putrane gunung lawu babakan pariwi saka dina minggu muda-mudi asih saja balik kambang ombang tekane gerojokan sewu jejel riel kang padha lumaku jawil jinawil sarta mesembuyu kemping tawang mangu endah dora yo se dereng nika lho Mbah, nembe ajeng tinggi liwat lah niki wonten granate. Ditekon ala ulih Nur. Dereng. Oh ya, oh.
Sumangga penonton ingkang wonten pintu keluar masuk menika kasun maringi mergi. Ya, matur sembah nuwun. Onse ya. Hey. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Jeka kemari, ayo lari-lari. Kemari, yo lari-lari. Ayo yo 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 yo. Bingking Pak. Os candak tali gocine. Gedok mas, gedok. Oh, saiki pongko mbah. Dereng. Urung toh? Iso kondur nembe ajeng dundum dur pres. Oh nanti. Oh ya gak wis, ya wis disingkirke sik. Gedok toh? Piye toh? Lah sing dhisik. Jenengan turene kan mengke le kondur. Mbah Uti kondure mengke napa sakniki? Mengke napa sakniki? Hanya kono marem kono. Ya, yo Mbah. Bambu. Mengke napa sakniki? Bola tetep terus. Ayo. Bayar endi. Yo panitia ketempuh golek ayo bayar. Yo Rasul bayar endi yo. Menika dintene Rasul lajeng pripun Mbak? Bayar endi. Bayar endi. Bayar. Ya jodoh lah ya kayak Rasul ya kayak payah ya Mbak. Nah, nggih. Sekedap ditenggo payake nembe dipadoske rencane badhe wangsul rumiyin ya. Monggo Mas.
jebule dienggo rebutan. Aku as. Woi, ya. Secantik itu Nur kamu. Dienggo rebutan para Joko. Ade sing duwe gawe ta Mas cerita. Kaki dahat kena bekten. Oh. Aku wis ngaku salah. Kondo sanyatane saka atiramu ono lebih. Geni sing ning ati enggal disirambi yo ben tantrem kaya dhewe. Kok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Tresnaku ya mung ana kudu. Ngomong sing ning dodo enggal dileremno. Yo ben tentrem kaya cek semono. Ronce-ronce malah dibenangi pupus lomo tansah ngelingke. Ganti tuwa aku isih tresno kowe senadyan ana godha sepira akeh. Yo wis aja sujono, aja nyiksa raka. Tresno koe mesti ana kodho. Sing ning dodo enggal dilaremno. Yo ben tantrem kaya semono. Ronce-ronce melati benange lawe pupus klopo tansah ngeleke. Ganti tuwa aku isih tresno koe senadyan ana godha sepira Tasih ada pengundian 1 ekor kambing. Kali setunggal pedet. Ya. Gantengnya ngeblangkon kaine. Iya. Ngantek koyo Pak Dukuh Anggit. Ora melu di tasel ngomahe Pak nganti
kaya Apa? Tak nganggo jalan ra padha. ya. Yo dipanggil 3 2 1. Ayo 1 2 3. Sumia metu, sumia metu. Syukur. Tuh. Ayo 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 ayo. Yo pamit rien to Mbak. Pamit sih, Mbak. Pamit salin. Nah, dadah Mbak Uti 1 2 3 dudek. Dadah Mbak Nurli. Ya saliman Fa'awal. Ya, Jih. Undang tak guna ya. Huh? Pripon? Nganggo mic. Olah. Ora sah. Tek. Baleni mboten kula mboten rungu, Mbah. Asale saka telo. Kok galak tenan to? Yen ra pethuk di Sherlock. Piye? Piye? Apa lajeng kondur ya kondur karo Mbak Nurli. Ora perang iki genti. Hoi! Ora, Nggih. Wis Oh, ya. semengi lah nggih. Benjang pinanggih malih, nggih. Menika kanca lah ya Kan kanca. iki perang to, Mbah, tidak perang. menika kula rak rencang kalian jenengan gek niki resane. Berarti aku melatih, bar kuwi HP-mu rusak. Gusti aja pasang malat peli. Lah kowe bar ganti LCD HP-mu. Ya yo. Yo. Kula nyun keplokipun. Yo. Ya. Sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ayo Pak Bakit. Kae rembulane yen disawah kok gawe kaya elekake kanca kabeh aja padha turu sore. Ketuk asale saka telo potong ngantuk iku tambane opo. Tambah nono. Ketuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku ati kelo. Tak pikir kowe wis lali. Ngono kok ya tinggo. Kelinganku di Gunung Kidul ya Mas.
Kadilan Wiwit Purwo Majalan Busana Monggo sami Saking naluri Kabudayan Seni tradisi Pilih wonten Lepat supasita Kula warga Nyuwun pangaksono